anak-anak cah cilik-cilik do ning masjid rodok rame niku ampun didukani. Dosa meneng ora? Meneng ora? Tak tapuk sandal lho kowe. Kira-kira bocah cilik wedi mboten? Sesuk ra mungkin ning masjid. Kalau saya gampang Mbah Yayi. Saya gampang Pak Takmir. Sak nakal-nakale bocah ki angger jek gelem sapa masjid yakin iso didandani. Betul? Anakmu anteng, ra tau nyuwara mur anteng ning dina-dina dolanan HP, dolanan PS-an, wong tuane luwih ngelundase tak ngene. Dong ora? Mula nek kepengin anakmu soleh, ayo tanamkan salat, terutama salat jamaah ning masjid. Dijak ning masjid rodok rame sithik ra masalah. Nek bocah cilik rame ning masjid iku lumrah wong bocah cilik. Lah nek tuwekan kuwi ning masjid do geger. Udur masalah infak kuwi ketaken ndase kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sami lemes nggih Bu nggih. Sampun dahar napa dereng? Oh ngerti aku. Berarti iki kewaregen iki. Dadi suarane rasa banter iki. Sing banter nggih Bapak Ibu nggih. Muga-muga rezekine banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Jajake pun ngantuk tenan iki. Nggih, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngaten nggih Ibu Bapak nggih. Pokok pengajian niku ken ora jelei, ken ora sepanen, niku syaratnya mung siji, aja suwe-suwe. Lah piye wong sing arep suwe piye wong kono wis do ngantuk kabeh. Dereng kok merem. Dereng kok mripate kriyip. Halo. Wis tuwek-tuwek ngantuk kabeh. Wis sam saya disawang ora penak iki. Halo. Tangannya diangkat semuanya. Ayo Bapak-bapak tangannya diangkat, Pak. Monggo, Pak. Ayo Pak, gen semangat Pak. Semuanya diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Ayo bapak-bapak wong lanang ingah-ingih ngono. Ayo Pak, semuanya diangkat Bu nggih. Niki gen awak dhewe pengajian dalu punika gen semangat ngantuke ilang, oke? Siap? Oke, sing ra gelem muni gondongen. Sing ora gelem ngangkat tangane kithing. Lah piye? Eman-eman kula tekan kene adoh-adoh do ngantuk kabeh lah. Ngerti yo ngene ranyang aku. Tenan kok Mas, aku nek ora gebacut ditransfer ngono ora mangkat aku. Lah yang wong gebacut ditransfer kok dadi aku ya kudu mangkat. Heeh, Mas. Oke, siap? Ayo tangannya diangkat kula tenanan iki. Oke? Kula nek muni mana semangatmu? Sing banter, ini semangatku. Oke? Yo siap, angger ramune tak tinggal mulih. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana
tertawamu apa rodok mambu. Halo? Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Wonge cerak wit kambil kok. Halo. Halo. Mengke barang-barang nggih Bu nggih. Ayo Mas selawatan Mas. Ya Mas. Monggo. Anu mengke nek kula aku tak sairan sik karo jamaah. Mengke nek aku muni aja dituthuk le. Aja dituthuk. Ana mubalik muni kok dituthuk iki lho. Aku tak nontoki tak njajaki wedokane kene ana sing apik apa ora iki. Adah Gusti Allah. Ngarep tuwek mburi tu. Halo. Halo. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Sarang-sarang nggih Pak nggih. Mengke si Iran sik kalih kula, mengke nek pun selawatan tangane diangkat nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih niat tresno, niat cinta, niat kangen rindu datang Kanjeng Nabi Muhammad. Insyaallah kelak tangan kita ini akan digandeng tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Go, sarang-sarang kaya mau saire. 1, 2, 3. Gedang kluduk. As. Ra ono sik baleni. Sing tenanan iki. Halo. Halo. Yo, 1, 2, 3. Gedang kluduk. Dipangan ular, mripate ngantuk, angkat tangan salawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Gedang kluduk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama ilmillahi sholatan ya imatan dawa'il mulkil banyu bening. Wis kono tutupna dhewe. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan salawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fil millahi banyu bening wis metu. Banyu bening
Heeh. Terima kasih. Iki banyu bening nek diombe marake kepoyo. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing kok tungkae. Salawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salata daimatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, mboten enten sing ngantuk nggih. Halo. Nggih, awas ana sing merem tak tinggal mulih. Halo. Ngapunten Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti. Kita sedaya dalu punika saged tindak pengajian. Senajan udan ra masalah. Nggih napa mboten? Pengajian kok ora udan niku biasa. Nggih napa mboten? Ana pengajian kok ra udan niku biasa, De. Nek pengajian kok udan luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Ana udan kok jek gelem mangkat, berarti jenengan itu orang luar biasa. Nggih napa mboten? Ngantuk kok jek gelem mangkat, alhamdulillah. Kesel kok jek gelem mangkat, alhamdulillah. Apa mbok kira sing nyekel mik iki ora ngantuk? Ngantuk. Apa mbok kira sing sing nyekel mik iki ora kesel? Kesel. Nggih. Tapi kepeksa mangkat wong mergo wis ditransfer kok. Lah gitu. Halo. Syukur datang Gusti. Dalu menika kita saged tindak pengajian Ibu, Bapak sinaosa Jawa. Mboten napa justru bersamaan dengan turunnya hujan ini Allah turunkan rahmat dan keberkahannya di majelis ini. Amin ya rabbal alamin. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Mula monggo tondo syukur awak dening Gusti Allah. Monggo kita sareng-sareng nggih melafadzkan kalimat tahmid sareng-sareng muni alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ra gelem mune untune lara. Halo. Yuk 1 2 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Bapak Ibu. Sapa wonge entuk nikmat saka Gusti Allah kok gelem syukur, yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Yakin mboten? Ning ana wong kok dikeki nikmat karo Gusti Allah ora gelem syukur, malah kufur, ingkar, maido, bergodo, inna adzabillah syadid, ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Kula tak suwun kanthi banget dateng para jamaah sedaya, khususipun pribadi kula, nek kepengin uripmu ayem tentrem, nggih, beberan agung, pengen ayem tentrem siji syukur marang Gusti Allah. Sing nomor loro napa? Aja maido marang peparinge Gusti Allah. Intinya apa Ibu? Napa mawon ingkang dipun paringaken Gusti Allah dhateng kita disyukuri mati, aja dipaidoni. Kula khusus pesen kula khusus kanggo ibu-ibu. Kanggo wong wedok-wedok. Khusus wong wedok-wedok. Rungokno to.
Nek wong lanang ora, soalnya wong lanang iki boloku. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing lanang ingah-ingih iki. Halo. Kula teng pundi-pundi matur ngapunten Bapak. Apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, Gusti Allah niku paring nikmat ning awak dhewe. Aja pisan-pisan lesanmu muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Ini yang sering terjadi, Pak. Mula uripmu ora bakal ayem, uripmu ora bakal tentrem, isine mur kemrungsung tok. Soale napa? Apa wae sing dadi peparing Gusti Allah mbok paidoni. Kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Ayo coba dirungokkan. Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Lanang apa wedok? Lanang nggih. Nggih, makasih. Emang sing kulino maido wong lanang kok. Mbok sing cereweti ya wong lanang. Sing galak ya wong lanang. Sing kulino ngrasani iki ya wong lanang. Mula diarani lambe lanang. Ora ana lambe wedok ora ana. Wes puas kowe. Puas nggih? Mbon ngoten mawon Pak mboten sah dibales. Tokno wae gen. Kok timbang awake dhewe ra entuk turun jero kon turun njaba. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Wis kula ngalah mawon pancen sing kulino maido ki wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis puas kowe. Halo. Wong lanang direwangi nyambut esok awan wira montang nibo babak maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu wis metu ya no. Halo. Nek nyanti wong lanang wis nyambut gawe membanting tulang Ibu. Halo. Di mana-mana saya sampaikan ana mangsa kalane bojomu ning penggaweane iki gaweane dipaido karo juragane. Betul, Pak? Kula matur ana mangsa kalane bojomu ki nyambut gawe mepe geger meres keringet nyambut gawe demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Ana sakdurunge penggaweane bojomu dipaido karo juragane, dielek-elek penggaweane karo juragane. Hati sakit, Bu. Tapi suamimu tetap bekerja, tetap giat bekerja demi istri dan anak-anaknya. Mari etuk blonjo digawa mulih tekan ngomah dikekke wong wedok. Munine piye wong wedok? Alah gayamu. Rata-rata wong wedok ki diblonjo, arang no gelem matur nuwun. Rata-rata munine kok mung sakmene. Halo? Halo? Wes, wonge ngulati aku terus pokoke. Wonge manggone rada mburi wonge. Wonge rada lemu. Manggone mburi wonge. Kerudunge ijo. Ora sah noleh kalau wong ketok ning kono. Halo. Mboten Bu niki namung guyon mawon nggih Pak nggih. Guyon mawon nggih Bu nggih. Sing penting siji kepengin uripmu ayem tentrem syukur marang Gusti. Sing nomor loro aja maido marang peparinge Gusti. Sing nomor telu jangan sering kau melihat kebahagiaan orang lain. Betul.
Jangan sering kau menilai orang lain, Bu. Ojo sok kulino nontoni tonggomu kok ngene, kok ngene, kok ngene. Ini hidup kita nggak akan tenang. Betul? Karena kau sibuk menilai orang lain, Ibu. Karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain. Sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Karena kau sibuk menilai orang lain. Perkara kono ki gelange gede ya ben. Apa nek kowe dora gelangane tanganmu kiting? Lah iya. Kok aku emosi to, Cah? Aku dosa we. Malah dikeploki ya doro ae. Dong ora. Jangan sering melihat kebahagiaan orang. Kono gelange gede ben. Kono kalung gede. Kono mobil anyar. Kono omahe apik. Ben. Dong ora. Kono mobile gonta-ganti wong sing lanang makelaran kok ngopo kowe? Kok kowe gegeri ngopo? Halo. Nek kono dadi wong sugih apa kowe kelong? Lah ora to. Lah kok kakean Cak? Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Jangan kau sering melihat orang lain. Apa yang kita miliki disyukur, dinikmat, rasa nonton iwang liya ben. Masuk? Kok ndak ra iso turu. Kono gelange gede. Ben. Kae imitasi. Nggonmu kan karet asli. Betul? Praktis. Sumuk kena nggo kuciran. Nggih napa mboten? Mangkel karo bojo, "Papi sini, Papi." "Ada apa, Mami?" "Pengen jedet raimu." Halo? Ngaten nggih, Bu nggih? Bisa diterima? Jangan sering melihat kebahagiaan orang. Karena ingat Ibu, karena ingat Bapak, kebahagiaan yang kau lihat dari orang lain tidak seindah yang kau bayangkan. Karena apa? Urip ning alam dunya niku napa? Wangsi. Ulangi, urip ning alam dunya niku napa? Wis ngono penak. Enak wis rasah mikir liyane. Nggih, termasuk wong lanang-lanang kuwi rungokke nang. Nek kepengin bojomu ketok ayu ki aja nyawangi bojone. Lah. Wong kok senengane nontoni bojone tangga kok ayu kono. Lah kono perawatan kok. Lah nek pengen bojomu ayu kaya kono ya. Heeh. Oke? Lah dina-dina mu remasonan bae. Lah piye nyawang wong wedok rai kebak koyo. Koyone ting templek ning rai. Gegere remasonan. Dodone minyak kampak. Weteng minyak kayu putih. Garek ngisor demaneman dibuka biak pesing. Wonge ya teko Mas iki wonge. Wonge arep awet mau wonge kipas-kipas terus kok Mas. Halo. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Rong lanang-lanang dengokke. Sing wis di bojo aja dirusuhi. Wong sing legane dengokno wong lanang-lanang kuwi. Elek-elek bojone. Rasa ngrusuhi bojone tanggane. Mriki lak nggih enten to model-model rusuh-rusuhan bojo enten to nggih. Wonge aku ngerti, wonge ya teko iku kupluke ireng pokoke. Oh berarti ya kabeh. Kupluke ireng wonge nganggo bathik pokoke. Halo. Ora guyon iki guyon. Halo.
Nek nesu berarti heeh. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Mari kita hidup ini simpel kok. Urip iki simpel, nggih. Simpel, ngeleh madang. Ngantuk turu. Kesel leren. Pengen jajan, pengen dolan selesai. Penak. Hidup itu simpel. Makanya nyuwun ngapunten. Yang keempat apa? Ojo sok kepengin gayuh perkara sing pancen kowe durung gaduk. Jangan apa itu? Nggih. Kula nek ngelak ngeten iki ya, Mas. Kula nek mulai ngelak omongane pedhot-pedhot to. Nggih. Kula tak mimik sik nggih. Nggih. Desa pojok iki modele susune siji nggih. Susune siji. Lah enggak ben niku ngeten lho, Dik. Kula ngisi pengajian ngeten iki dikeki susu siji, kula mulih makune bereng-bereng ngeten iki ya. Lah apa sisih nek loro ngoten kula tegak ngeten niki. Jejeg kula wong imbang kok. Nggih, tapi pun nate lho Dik, kula ngeten iki dikeki susu siji tapi gedhe ora cilik ngono ku, gedhe niku. Nggih. Nggih, gedhe niku. Kula entekke wong kula nek susu seneng kok. Tak entekke glegek-glegek ya Allah kersane Gusti Allah niku tekan omah gumoh kula. Mak glogok ngoten niku. Kalih bojo kula dilokke, "Ayah kok gumoh susu." Aku mau ngisi pengajian ning pojok kei susu aku ngono. Terus diambu. Kok amis? Kok kaya susu rondo ya? Ya tekono panitiane kono aku ngono. Halo. Mboten namung guyon mawon nggih nggih. Kula tak mimik susu sik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Kula nek arep mimik susu, susune tak elus-elus ya. Terus tak buka, terus ngoten. Mari ngoten susune terus tak cekel. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillah. Susune saset tok, Mas. Halo. Lanjut. Nek kepengin uripmu bahagia, berikutnya apa? Ojo sok kepengin gayuh perkara sing pancen durung gaduk. Jangan memaksakan kehendak Bapak Ibu. Karena apa? Sekarang orang itu lebih mengedepankan keinginan atau gaya hidup daripada kebutuhan. Betul? Kepengen disawang ketok dadi wong sugih, kepengen wah, kepengen ngene, kepengen ngene. Artinya apa? Angan-angannya terlalu tinggi, tidak sesuai dengan pendapatan. Andai ku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Ini kan pikirannya wong gendeng. Betul. Pendapatan dengan keluaran tidak seimbang. Akhirnya apa? Kojur. Durung wayahe iso tuku motor rega larang, nekat gen padha kancane kono Nmax, aku ya kudu Nmax. Mara nang dealer modal KTP. Seneng kowe njikukmu, wulanane ngelundasmu. Masuk? Kau lebih mementingkan keinginanmu daripada kebutuhanmu. Mula ora sithik. Ngapunten lho nggih. Ana dum-duman BLT neng kelurahan neng balai desa lho kepara lho njikuk BLT tumpakane Nmax. Malu harusnya. Gen wonge ndingkluk, gen. Gen wonge ndingkluk, wonge cerak cagak pokoke, gen. Ngapa? Halo. Halo. Masuk mboten garep kula. Jangan kau paksakan kehendakmu, Ibu. Jangan kau paksakan keinginanmu, Ibu. Kalau memang belum mampu, jangan kau paksakan.
Memang awalnya menyenangkan, tapi endingnya Pak, ngeri. Ini yang terjadi saat ini Bapak Ibu. Orang lebih mengedepankan gaya hidup. Masuk. Padahal kene muter-muter kayak kono, kono dibolong, kono ditutup, kono bolong meneh, kono ditutup. Ngeri, Pak. Masuk? Bisa diterima? Jangan memaksakan keingin. Terkadang awak dhewe kula jenengan iki urip ning alam donya tidak bisa dan tidak mampu membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Justru terkadang lebih mengedepankan keingin daripada kebutuhan. Anak SMP rong wayahe duwe motor, tukokke motor, njaluk motor, tukokke motor. Saya bertanya, anak usia SMP itu motor kebutuhan apa keinginan? Giliran njaluk motor ditukokke. Giliran anak njaluk bayaran, gue bayar LKS, kakian cangkem. Motor sampai puluhan juta, LKS gedene 50.000 tekan 100.000, sekolah bayar. Masuk? Ini yang terjadi saat ini Bapak Ibu. Bisa diterima? Sing terakhir, ojo sok ngukur klambi nganggo klambine tonggo. Ora bakal pas. Tonggo tuku TV kene kerokan. Rawet. Tonggone tuku kalung, bingung. Mlebu metu ngomah. Wong lanang digolek, "Pakmu. Metu sik. Tontonan wong arep omah kuwi. Guluk gelange anyar." Yakin hidupmu tidak akan tenang. Bisa diterima? Bisa diterima? Tetaplah bersyukur kepada Nyon ngapunten nek kula simpel Bu. Wong pojok iki, pojok nggih. Wong pojok iki umpama niku bahasane napa nggih? Ya umpamane Gunung Merbabu, Gunung Lawu kae didadekno intan berlian. Diwenehke karo wong pojok kabeh. Bleng nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Betul? Akeh kaya ngapa Gusti Allah paring nikmat kanggone wong pojok, ning wong pojok ora gelem syukur. Yakin, Pak, bendino isine merudrek-udrekan tok. Ora bakal cukup sebab apa? Ora gelem syukur. Ning paribasan Gusti Allah paring nikmat kanggone wong pojok, paribasane mur sego sak puluhan, wedang sak cecepan, angger gelem syukur, yakin cukup. Kula matur cukup, Pak, sebab cukup ki ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo? Nek ora gelem syukur, ora bakalan rampung. Kok pengajian ki rasa suwe-suwe. Nah wis, Lah mriki niku pojok mriki niki nek pengajian biasane nganti jam pira to? Jam 3 nggih. Wah ya modar no cah. Modar no ngene iki. Nggih enten Pak, jenengan nate ngundangmu balik kon setengah 10 menit jam 3 rampono nggih enten sing kuat. Walah modar tenan iki. Wah ngerti ngene iki ra tak nyangi no iki. Lah iya Mas danane mepet tok Mas. Halo. Tidak lupa sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengajian dalu menika dalam rangka napa Bapak Ibu? Khitanan nggih, tetakan nggih. Sing ditetakke sinten? Lah ya lare niki jenenge sapa? Sapa? Madun, ndi Madun?
Oh, mahdun. Mahdun kalamul khairi eka budi. Ya wis ngono lah. Pun saged maca to nggih? Ketok nggih? Pun paham nggih? Nggih, gandeng Bapak Ibu sampun sami paham. Mekaten nanggen kula matur. Pripun? Jam 3 nggih? Oke, jam 3 siap kula. Garek sing digawe wani apa ora? Engko nek tiwas tak tekake jam 3 tibake danane ra nyandak. Halo. Niki nyuwun ngapunten kaitanipun dengan anak yang soleh dan salihah. Ngoten nggih, mendidik anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan salihah. Ngoten nggih, ada 4-1. Ajari anakmu sholat. Apalagi kalau sudah akil balik, wis tetak, wis balik, berarti duweni kewajiban sholat. Wong tuane duwe kewajiban didik, yo ngajari, yo nyontoki. Bapak salat, ibune putrane wong sak omah. Alhamdulillah Pak era salat, mboke ora salat, anake ora salat, ning iki wonge mangkat. Ampun nggih Bu nggih. Ampun nggih Pak nggih. Jenengan Islam napa mboten? Islam. Apalagi nyuwun ngapunten ini di akhir bulan Rajab. Akhir bulan Rajab niku ulang tahune salat. Karena apa? Perintah salat itu pada tanggal 27 diperingati dengan istilah Isra. Nah, mula monggo Pak. Niki dek wau kula dek wau lewat ana masjid mong ndi yo. Nika nggih. Nika masjide gedhe napa cilik nika? Makmur napa mboten? Makmur nggih. Wong mubalek kok dihapusi nggih. Nggih, kula nyawang niki sing kulino nang masjid karo ora ngerti ya. Gayane ya kuplukan. Mboten. Pokoke masjide dimakmurke, apalagi ini mau bulan Ramadan. Delek titik weling Pak Takmir, Pak Imam. Ngapunten. Mengke nek wulan Ramadan niku akeh wong anyaran sing neng masjid. Mula satu jaga lisan. Ketoke ana aruh-aruh apik tapi ning ati makjleb. Budhe kok dinyaren tindak masjid. Yakin bubar sesuk. Halo. Wis rasah dioneni nggih Bu nggih. Seneng, nggih. Kira mboten? Kula nyuwun ngapunten, prinsipnya napa Pak Imam, Pak Takmir gen masjide niku rame. 1, Pak Takmir, jangan hanya jenengan ki jadi pengurus masjid sekedar bangga nek masjide infake akeh. Kadang-kadang kan ngoten pengurus masjid duwe infak akeh seneng sampai 100 juta, sampai 200 juta. Tapi jamaah sithik. Soalnya penemune apa? Duit infaknya mur kanggo pembangunan tok. Niki mboten pas, Pak. Bangun fisik niku gampang. Sing angel niku apa? Bangun mental spiritual. Bangun jamaah ini loh yang paling sulit. Nek gur bangun fisiknya gampang, gawe proposal titik Pak Lurah. Masuk. Tapi kalau yang namanya bangun spiritualnya jamaah itu sulit, Pak. Mula nyuwun ngapunten, terkadang kan ana to, ayo ana wong loro tilikan, ditiliki. Ana wong loro kok ora ditiliki ngopo? Lah dudu jamaah. Lho iki gendeng iki. Mergone napa? Ngapunten, justru orang-orang yang rumahnya dekat dengan masjid kok urung nang masjid itu menjadi media dakwah kita, Ibu Bapak. Masuk? Iki dodong apa ora to, Ki? Paham nggih? Kuwi duwite umat kembalikan kepada umat, entek ya ben. Wong duit kok angel metune.
Lho, menengi berarti hooh. Nggih napa mboten? Tinggo urusan umat lho. Kaya ana omahe cerak masjid kok urung tau ning masjid. Mbok yo tugase takmir marani nekani silaturahim. Pak D, ngapunten jenengan pun sepuh. Monggo sampun kathah wekdal ronggalipun kala-kala tidak masjid. Oh alah le, aku ki jane yo pengen nang masjid, tapi rong duwe sarung. Sarunge pira to regane? Ambilkan uang itu, belikan sarung. Mungkin dipantik dengan itu, dia akan sregep nang masjid. Ngono. Iki paham apa ora iki? Masuk. Kayak ono bocah cilik-cilik ngapunten kok ora sekolah. Coba datangi mereka. Kok ora sekolah ngopo? Oh butuh biaya. Gunakan itu. Itu uangnya umat. Iki piye to dong orang itu ki? Masuk. Lah ngono lho, Dik. Tur nek anak-anak cah cilik-cilik do ning masjid rada rame niku ampun didukani. Dosa meneng ora? Meneng ora? Tak tapuk sandal lho kowe. Kira-kira bocah cilik wedi mboten? Sesuk ra mungkin ning masjid. Kalau saya gampang Mbah Yayi. Saya gampang Pak Takmir. Sak nakal-nakale bocah ki angger jek gelem sapa masjid yakin iso didandani. Betul? Anakmu anteng, ra tau nyuwara mur anteng ning dina-dina dolanan HP, dolanan PS-an, wong tuane luwih ngelundase tak ngene. Dong ora? Mula nek kepengin anakmu soleh, ayo. Tanamkan salat, terutama salat jamaah nang masjid. Dijak nang masjid rodok rame sithik ra masalah. Nek bocah cilik rame nang masjid iku lumrah wong bocah cilik. Lah nek tuwekan kuwi nang masjid do geger. Udur masalah infak kuwi ketaken ndase kuwi. Masuk? Bisa diterima? Yuk anak-anak kita diajari sholat nggih Bapak Ibu nggih. Sholat nang masjid apalagi besok mau bulan Ramadan. Nggih. Yang kedua apa? Mudahkan jamaahmu, jangan gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Sesuk ki nyuwun ngapunten Mbah Yayi, teng masjid Ramadan iku akeh wong anyaran nang masjid. Kowe rasah crita neraka. Agek kultum awalane critane neraka. Dosa, kafir. Jamaah nang masjid tegang kabeh. Wah nang masjid hawane panas. Critane neraka tok. Ceritakan, ingat Bapak Ibu, jamaahmu itu masih lemah-lemah Pak Takmir. Maka ketika jamaahmu lagi seneng-seneng nang masjid, semangat-semangat nang masjid, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Bisa diterima? Bisa diterima? Ayo rasa cerita neraka, cerita swarga mawon. Bapak-bapak, wah kendo seneng. Awak dhewe dadi wong lanang. Sing sapa wonge sregep salat jamaah nang masjid, sok ganjarane swarga. Swarga Firdaus jenenge. Kanggone wong lanang kaya adhe iki sok ben ning swarga dicawisi widodari cacahe 70. Wayu-wayu, putih-putih, mluntuh-mluntuh. Ora ngene iki. Dadi wong lanang semangat nang masjid. Nanti deh nang masjid golek apa? Widodari. Bisa diterima? Yang ketiga napa Pak Imam, Pak Tamir, mudahkan jamaahmu, jangan koper sulit. Jamaahmu ki lemah-lemah, poso ki anyaran kabeh. Mula nek ngimami surate aja dawa-dawa. Asem tenan. Aku anggere salat ning kene iki anggere sing ngimami menungso kuwi. Ra rukuk. Sikilku nganti gering. Sesuk rasane nang masjid kene wae. Iki masjidnya jenenge apa, Pak? Abdurrahman. Ar-Rahman nggih. Sesuk Baitur Rahman. Heeh.
Salat tok ra wis ki gak sing diwaca apa ki. Anu wae sesuk rasane ngene Baitur Rahman. Nang ngene kono Darussalam wae. Ono surate pendek-pendek. Wis akhire sesuk pindah ning Darussalam kabeh, Pak. Pindah rono kabeh jam. Ndelalah imame ya pindah kono. Asem menungso iki nak. Mula nek arep pindah masjid iki tontonen sik jadwale sesuk sapa? Halo. Ya kaya adik iki nyon ngapunten tak kelas adik kulhu ina beres. Rasa dawa-dawa. Nggih napa mboten? Ora rukuk-rukuk mari gelem rukuk ra ndengek-ndengek ati hayu-bayu pen karo jlungu-jlungu po. Jamaahmu selak keju. Dong ora? Dong ora? Ngapunten, Pak. Ngapunten lho niki penting Bapak Ibu. Betul? Betul mboten? Karena apa teman-teman? Karena apa para imam? Karena apa para takmir? Yang dibutuhkan makmummu itu bukan panjangnya surat yang kau baca, tapi apa? Ndang rampung, ndang wis. Karena apa? Setelah sholat mereka masih punya urusan yang lain. Sing kesel gendang leren, sing ngantuk gendang turu, sing seneng nonton TV, yo kene entuk TV-ne. Ora mbok entek nggur ora barbar. Engko nek kersane Gusti Allah anu lho enek lho Mas wong ketoke pinter tapi Mami niku tekan teng andalan mandek lekek dhe lali. Wama. Makmume ya do takon-takonan iki wama sing endi? Wong wama yo akeh banget. Iki lak imam ketok pekoke ngene iki to. Masuk? Masuk nggih? Juga termasuk nopo Pak Imam, Pak Takmir, ketika kau khutbah sholat Jumat ojo suwe-suwe. Mang tonton, sapa sing kuat ngrungokke khutbah khotib suwe, yakin turu kabeh. Betul? Ingat kasihan mereka. Mereka di sela-sela waktu istirahat mereka bekerja, menyempatkan diri datang ke masjid untuk sholat Jumat. Mbok enteke nggo khutbah tok. Mereka nggak bisa istirahat, teman-teman. Masuk. Ngono lho, mula rasa suwe-suwe. Nggih ngapunten lho, Dik, kok kula sombong mboten, Pak. Kula kan nembe bar mantuk umroh, Dik. Kula Jumat kemarin kan Jumatan di Masjid Nabawi, Pak. Saya itu kan berkali-kali sholat Jumat di baik Masjidil Haram atau Masjid Nabawi itu saya belum pernah menjumpai di sana itu khotibnya lama dan suratnya panjang itu belum pernah. Bahkan kemarin terakhir saya sholat Jumat di sana, Jumat kemarin loh. Rakaat pertama itu bacanya apa, Pak? Inna a'toina. Rakaat kedua itu bacanya kul huwallahu ahad. Wis persis kaya sing tak bendina tak amalke. Dadi kula nang kono sholat iki semangat lho, wah iki padha aku iki ya. Imame cocok iki ya ngono. Ora kaya wong kene nek ra sabi ki semua ora. Waduh, nek ra hal ataka ora, makmum celak ngene kabeh. Bisa diterima? Aja dupeh pinter banjur do. Ayo kaya mau, Mas. Ya kaya mau. Ki nyambut gawe iki le mangsamu iki. Ya aku yakin mesti tanggapane larang kowe. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Ono ora ngetokke. Ya aku ki sing munggah medhok ngisor dhuwur nganti ngeden-ngedene. Terus masak ngono tok. Cik. Ayo semangat, kono semangat aku ya semangat nek kono mletre aku mulai. Ngopo kowe? Padha madange padha ki mau. Nah ki malah ya kuwi to kare mau to ya nang.
Ngerti no aku. Sambel lak sambel kecap to? Waduh berarti. Iki mau balik kok karo tamu padha iki. Ya to. Nggonmu mau nganggo kerupuk ora? Waduh aku ya ora nganggo kerupuk mah. Oh ya aku berarti terus lampah berarti cara kene wong mangan iki kaya ula ngono. Ora ana swarane. Nggih nek cara nggen kula nganggo kriuk-kriuk kok, Dik. Nggih Pak nggih. Nganti kula Dek oh nyekel napa Pak? Terus Pak ini ngendikan niku jagung Pak. Oh jagung kok tak nggo enggok-enggok. Ngapa? Niliki jamku dhewe. Pripun, Dik? Apa basane kae? Mas tolong kuwi syutingan Mas sing ngeyel kuwi Mas. Lah. Aja dupah pinter banjur do. Ora tak omongi to nek aku muni aja dituthuk. Ngapunten nggih Ustaz nggih. Iso rasa dijake iki ngeyel iki. Aku ngeten lho Ustaz. Kula Dek iki soalé ngeten. Kula niku nggih pun ngomong ngeten iki dulalah bar bukae ngeyel. Dituthuk terus, Pak. Akhire kula dadi Pak glundung-glundung kae. Tekan subuh ra mari. Akhire jamaah do mulih dhewe-dhewe. Kamu balike gendeng ngono. Engko aku nek muni aja dituthuk. Engko nek pas selawatan sing los diwoyok le. Nek perlu kok bumbulke le. Gen sangar. Aja dupah pinter banjur do. Aja dupah pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok bakal angkat tangan selawat sholli wa sallim gimana Ramadan sholli wal ali wal ashabi aja dupek ayu banjur do. Lah kok malah kaya ngono. Kok lambene malah dijentar-jentarke. Aja dupek ayu banjur do. Ayo yen rame tuhu besok bakal di eling tuamu yen kempong peret wis ora angkat tangan selawat sholli wa sallim sholli wa sallim wal ali wal ashabi man aja dupek gagah njur kakean. Bojomu sing endi? Rungokno wong lanang-lanang kowe. Tuwekane mur pengen rabine ae. Pengen rabine kok dina-dina mur mancing. Aja dupek gagah njur kakean. Gagah yen rang ibadah uripe ora. Gagah yen rang ibadah uripe ora.
Salawat sholli wa sallim sholli wa sallim wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Yang pertama sholat, yang kedua ngaji. Nggih, yo ngaji Al-Qur'an, yo ngaji kitab, syukur di pondok ke pesantren. Masuk? Ingat Bapak Ibu sok nek nganti awak dhewe iki wis mati ketekan pati ora butuh bondo bandane anak putumu. Ora butuh dipameri derajat pangkate anakmu. Betul? Kula ana kalimat malam jemuah ahli kubur dibuka kelawang. Nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya ora gelem ngirimi, soalé ora iso maca Qur'an. Para ahli kubur do tangisan mbrebes mili. Pakmu ning kono rekoso le. Mbokmu ning kono rekoso. Kowe ndongokke wong tuwa ora gelem. Kowe macoke Al-Qur'an senajan to mur sak Fatihane ora gelem. Kowe cah trondolo kowe. Ngerti wong ben kowe metu langsung tak tekak ndasmu. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih? Kalau ajari anak-anak kita baca Quran, Bu. Jangan hanya urusan akademis saja. Anakku pinter matematika, anakku pinter bahasa Inggris, ringking siji itu. Nek ra iso ngaji, gak ono manfaate. Karena yang dibutuhkan kelak ketika kita jadi orang tua nek wis mati ora butuh matematikane anakmu. Ora butuh bahasa Inggrisnya anakmu. Iki donde anak apa ora to iki? Lah kok malah hae gitu. Masuk. Mriki enten TPA mboten? Ayo anake di TPA Madrasah Diniyah Syukur Pondok Pesantren. TPA-ne bayar apa ora? Nah, TPA bayar, aja nganti TPA orang bayar. Piro bayare? 15.000. Sebulan ini 15.000. Kowe mlebune seminggu ping piro? 6 hari. Berarti nek 6 ping 4 iki piro? 30. Pak likur to? Coba baginan 15.000 diporo Pak likur kowe tok piro? Kowe tontonan kowe ning mall, kowe ning Indomaret, kowe ning mall, ning pasar, kowe nitip pipit sak jam piro? Lah iya. Kamu nitip anak karo nitip motor kok larang nitip. Wis anakmu jono motor wae. Ininya dipakai. Mulang TPA ki ora gampang. Angsamu ki. Angel kowe. Kowe lak ngertine dadimu. Loh, kalau anakku wis lulus juz 30, wis khatam surat iki, wis khataman, wis iso jenengan lak ngertine dadine. Mulang TPA ki angel lho mangsamu ki. Ki lho mangsamu ki. Mulang TPA sejak tahun 95 sampai sekarang masih ngajar. Mangsane 15.000 itu apa? Lah iya. Wah, jojo aku engko ya umur 15.000 iki. Kula nyen ngapunten niku, muliakan guru-guru TPK nggih Bu nggih. Sing iso ndadekke jenengan dadi anak saleh-salihan niku putra jenengan guru-guru TPK. 15.000 itu tuh apa? Loh, do angel kok wong kene iki angel-angel kok. Wong kene iki wonge util-util kok. Ngapa-ngapa? Aku nyawang ini sing util kari sing lomo ngerti ya. Wonge krudunge miring pokoke. Halo. Bu, mulang TPA niku mboten gampang lho, Bu. Nek jenengan kok terus iki.
Nek jenengan pengen ngerti rekasane wong mulang TP Amang melu teng masjid melu ngomulang rasa 6 dina, 3 dina wae. Yakin budrekmu kumat. Allah mboten mang coba. Nggih. Kula niku nggih gaene mulang kok cah cilik-cilik niku. Kene disemak. Kene jambak-jambakan. Kene dipisah kene gelut. Ha kula niku nek mulang nganti sikil kula kowe meneng sik, meneng sik Pak Guru lagi iki kancane iki gen maca sik. Kowe meneng sik, kuwi ditulis sik, kuwi ditulis. Betul. Betul mboten? Yen ngapunten jenengan lak ngertine dadine. Jenengan bayangke Pak, mulai 0 putrane jenengan ora ngerti alif ba tak sampai ya nganti iso muni bismillahirrahmanirrahim. Nek nganti anake jenengan pinter maca Quran, syukur kok hafal Quran. Siapa yang mulia? Orang tuanya. Ngono lho. Angel kok wong kene iki angel. Angel yo mbok ngedeno kaya ngapa tetep 15.000. Ayo. 15.000 ki nek dibagi Pak Likur piro to, Mas? Lah iya. Wis gen Mas kono karepe Mas. Mulang TPA niku angel nganti nggon TikTok kalau wis diajari Malikinas makilinas. Malikinas makilinas. Iki nek gurune Safar ditekak tenan lho iki. Dikandani ulaika lane dawa lane dawa saking sabare lho kalimate lane dawa lane dawa malah ula dawa. Mula jenenge guru TPG itu penuh dengan kesabaran. Jenengan dadi wong tua bayar 15.000 rasa mikir ngerti-ngerti entuk undangan putrane wisuda Bu, Iqra 6 wisuda. Bu diundang sesuk anake wisuda juz 30. Jenengan lak ngertine dadine. Prosesnya itu loh Bu. Angel kok Mas, wong kene iki angel kok. Angel. Nomor 3, nomor 4 ilmu bermanfaat. Nyun ngapun nomor 3, nomor 4 ngapunten Bapak Ibu. Nomor 3 ajari anakmu birrul walidain, bekti neng wong tua. Bapak Ibu ngapunten derek titik weling di akhir zaman ini awak dhewe dadi wong tua aja banget lekmu ngarep-arep sok ben nek nganti awak dhewe ketekan tua anak putune awake dhewe iso ngerti lan mudeng ning wong tua. Saya ulangi sekali lagi Bapak Ibu. Bapak Ibu sedaya sing kang sami rawuh awak dhewe sakniki dadi wong tua. Nggih, ajarono anakmu bekti neng wong tua karena apa? Di akhir zaman ini awak dhewe dadi wong tua aja banget lekmu ngarep-arep neng anak putumu sok nek nganti awak dhewe ketekan tua anak putune awak dhewe iso ngerti lan mudeng neng wong tua. Karena apa? Di saat tua kita nanti kelak anak-anak kita sudah punya istri, punya suami, punya anak, punya pekerjaan, mereka sudah punya kesibukan sendiri Bapak Ibu. Mula aja lor atimu nek awak dhewe wis dadi wong tua, celuk-celuk anak do randang moro-moro. Karena apa? Anakmu sudah punya keluarga sendiri. Anakmu sudah punya kesibukan sendiri. Maka siapkanlah mentalmu, siapkanlah hati kita masing-masing. Masuk. Ora sithik Pak nyun ngapunten dikabar di media sosial ana wong tua diguwak ning dalan dilebokke ning panti jompo. Padahal anake sukses. Ana sing dadi lurah. Ana sing bekerja ning pengadilan apa kejaksaan mau? Heeh. Lho wong ya teko. Kubluk ireng. Mereka akan sibuk dengan urusannya masing-masing. Nganti simbokmu muni nduk kowe mulya sik. Kowe mulya sik nduk sedelo simbok awake ora penak. Kowe mulya sik nduk. Simbok awake ora penak kerok ono. Kae ndek anak ra to Mas kae. Kowe dosa kowe. Apa yang anu pengajiane wis tat yo ndang mahalul kiame yo. Lah aku muni dipahi terus kok. Nangis gembeng.
Ngerti yang ini mau ranyang aku. Halo. Mari anak mulai tekan ngomah nesu-nesu simbok ki jarene lara, malah apa-apa dimasaki. Jaremu awakmu kesel mbok istirahat. Malah kaya ngono dimasaki, kaya ngono dimasaki tiwas aku mulai simbok tambah keloro-loro alah nduk. Simbok ki asline ora lara. Simbok ki asline ora kesel nduk, mur simbok ki kangen kepengin ngerti dapuranmu kuwi lho. Kowe wis rombak ora mulai. Simbok kangen, Nduk. Iya, Mas. Angel-angel Mas wong kene iki, Mas. Ki ketoke do rando anak kabeh iki. Wis anu wis Mas. Mula sing jek dinda wong tuwa ayo muliakanlah kedua orang tuamu mumpung jek urip sebab apa Pak? Sebab apa? Keramate wong tuwa kuwi nek ijek urip. Mula nek wong tuamu celuk-celuk ndang do mara. Ndang do tilik ana mbokmu pakmu. Sebab kelak ada satu masa Ibu, kelak ada satu masa Bapak. Ketika kita panggil-panggil ayah kita panggil-panggil ibu kita, mereka sudah tidak nyaut lagi karena apa? Ayah dan ibu kita sudah tiada, Ibu. Masuk. Muliakan kedua orang tuamu mumpung cek urip. Terkadang anak terlalu bangga nek wong tuane wis mati, iso nelung dinani, iso mitung dinani 40-an, 100, pendak pisan, pendak pindho, 1000, rumangsa gagah. Apa ya cukup wong tuamu sing wis mati ki mbok celukke santri Yasin tahlil? Apakah cuma cukup itu? Napa namung cukup niku, Pak? Lara wong tuamu ning konone. Kowe ngundang santri ngatamke Quran, kowe ning jaba malah udat-udut kalau jagongan. Cah trondolo ngono kuwi. Iki nek tak rembug Pak tekan subuh ora rampung. Tur mesti wonge krasa Mas wonge. Masuk. Mula ajari anakmu birrul walidain, bekti neng wong. Yang nomor 4 ajari anakmu akhlakul karimah, sopan, toto, unggah, subuh. 4 perkara. Salatnya terjaga, ngajinya hebat, bekti neng wong tua, akhlaknya bagus. Yakin Pak, mulya dunya mulya akhirat. Akeh bocah saiki duran di akhlak ning wong tuwa. Karo wong tuwa ora iso basa. Karo wong tuwa kowe iki lho Pak, kowe. Karo wong tuwa kok kowe iki anak apa kuwi? Nganti ana anak kok ora iso basa karo wong tuwa. Kuwi sing salah pake apa mboke? Ora iso tetep mboke. Ora iso aku bolane wong lanang apa kowe? Ora iso. Ha iki kerengan iki. Oh dosa kowe. Pak nyon ngapunten Pak, anane anak ora iso basa ning wong tuwa mergo mboke ora gelem basa karo pake. Titik. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Leres nggih Pak nggih? Jenengan dadi seorang suami nek dibosoni wong wedok seneng mboten? Rungokno. Wong lanang ki nek dibosoni ketok wibawa. Karo wong lanang kok kowe iku lho Pak, matamu iku lho Pak yak-yakan lagu. Pun ngaten mawon, terima kasih Bapak Ibu. Ada tutur kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf, monggo nanti. Lah Pak Budi ora moro-moro et mau. Ora genahke piye ngono. Ya wis rampung iki. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Ampun kondur riyin dipun lajengaken mahal qiyam. Ampun kondur riyin nek kula tak langsung nyuwun pamit. Lah omahku adok. Apa aku tak turu kene? Lah tapi wedokane elek-elek Mas.
Mungkin insyaallah sanes wekdal diwelajengaken nggih Bapak Ibu nggih. Apa yang saya sampaikan bisa diterima? Didik anak dadi anak soleh solehah siji aja nganti ninggalke baca Qur'annya, bekti ning wong tuane, sing nomor 4 akhlakul karimah. 4 niki jenengan cekel, yakin Bu jenengan selamat dunya, selamat akhirat. Bejo dunya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.